Oh lor, madang apa hari ki edisi posoan. Piye lur, aman posone? Nah, kali iki tak cerita nih ngabuburitku sak golek takjile. Iki sing pertama aku ngabuburit tuku goreng-gorengan lur. Boh nyawang gorengan moro ngiler ya aku. Aku tuku tahu brontak, tempe goreng, mendoan, sate ndok gemak karo dadar gulung. Terus sing manis-manis ya aku tuku es ndek kene. Wes gasken selak maghrib. Alhamdulillah wes kentong lur. Bismillah diombeni sing manis-manis sik ya. Swager banget lur. Nikmate wong poso iki tikel-tikel ya. Iki tak berontake. Mantep isiane gawe wortel karo mie bihun. Tempenya juga enak, tapi sayang wes gak crispy tapi sik panggah nikmat. Nah, iki tempe mendoan muak nyus. Sopo sing senengan iki? Coba komeno. Sate ndok gemak senenganku iki. Pokok sing berbau ndok iki favoritku kok. Penutup camilan kali iki dadar gulung. Lumayan enak. Gas kan ke menu utama kali iki menuku gawe pecel. Gawe bumbu pecel enak asli Kulupane aku gawe sentrong karo besei. Garek diguyur nih. Bah, pengen dang tak emplok. Gak lali lawe. Dok ceplok andalan. Gas sikat. Muak nyus lur. Rasane muasuk. Dikancani dok ceplok. Enak lho. Auto telap-telap. BTW iki bumbu pecele tanpa pengawet dan non MSG lo, iso tahan sampai 12 wulan ndek jero kulkas. Enek 3 varian tingkat pedes lur. Enek sing pedes, sedang karo ora pedes. Pas wong-wong sing seneng pedes sampai sing ora seneng pedes iso ngrasakne kabeh. Regane mos 20.000, wis gratis ongkir. Gampang banget tukune. Sak liyane ndek keranjang kuning iso diorder ndek Shopee, Tokopedia atau WhatsApp. Beh, wis wareg pol aku lur. Jos gandos.